aku sedang menikmati kacang hijau Pak Tulus. Nggih. Tapi lek ngarepnya lek mbah lek aku. Mbah Tulus ya. Kecil Pasar Silir. Tanine Pasar Silir kidule pas lho. Sane kanal ya, tane kulone kanal pas ini ya, ngarepe pasar. Kidule jembatan. Kidule jembatan. Kacanya lah 10 meter paling. Bismillahirrahmanirrahim. Komen dan subscribe tentunya, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saiki aku neng kacang hijau Pak Tulus ya, Pak Tulus Silir sandingi geladak. Ya, iya, kok ngene lur. Ya. Ngene. Ya. Ini Melayu geladak ya. Geladak ngidul titik 10 meter teko. Kiri jalan sandingi kanal ya ya ora wis aja lali like dan subscribe lanjut video oke okay? Iki jenenge niki kolak nggih namine kolak angsle ya kolak tapi ini mau ibu nggih ibu asli napa napa asli ini kolak iki kolak kacang ijo lur asline kuwi iki iki asline aja jelas yo aku kacang ijone aku rekomendasi yo ya asline kuwi nggih. Kita mriki pun dang pun pinten tahun iki Bu kira-kira Bu? Mulai 72. Tahun 72. Alah. Sak meter niki nginten pinten Bu? 5000. 5000 nggih. Wah, oh, mantep. Mantep. Oh, miring-miring Mas ya, Pak. Miring-miring lah. Lah, tapi wis lah iki. Iki enek-ene. Asli. Iki asli ya. Sok ya asli. Sami mawon nggih rene niki mriki. Iya, 5000. Alah, iki asline lur, pasen lur. Iki request wong Silir iki. Yo. Iki nae. Iku udah pok kacang niku. Iya. Ini tahun 72. Tahun 72 nggih? Mulai tahun 72. Oh, berarti generasi kedua nih kita bring nggih. Jenengan ya? Riyen bapake? Bapake. Oh, riyen bapake. Ya dodolan tahun 72. Iya asli. Apa saiki? Kita apa ini, Mbah? Nah, iku. Selain nganu ning kene iki enek nganu lur, enek apa niki? Kue. Enek gorengan ya. Yeah. Niki napa kok niki sing bunter-bunter ngene lho? Donat. Kok ora tak misi sih? Donat. Oh, donat. Iki nganu. Bakpo. Ya, iki padha wae. Iki roti nyos. Roti nyos lur ya. Ngene iki awak mulai pengen kopi-kopi. Total kopi nggih mriki nggih. Kopi sembarang sembarang kalir nggih lur ya. Teng mriku nggih nganu Bu niku. Napa tahu lontong legendaris nggih mriki nggih. Niku. Niku. Ini pun dangu tapi niku. Dangu wis ya mundang ndi mek kene. Oh. Sing ngene. Oh ngoten. Aku sedang menikmati kacang ijo Pak Tulus. Nggih. Tapi lek ngarepnya lek mbah lek aku. Mbah Tulus ya. Kecil Pasar Silir. Tanine Pasar Silir kidule pas lho. Sane kanal ya, tane kulone kanal pas ini ya, ngarepe pasar. Kidule jembatan. Kidule jembatan. Kacanya lah 10 meter paling. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tamai. Mantap. Terus iki ngene ya. Mangono gulone kok nganu. Gulone mendap. Kadang kan orang kan enggak pakai gula. Mungkin ini ceritanya sudah legendaris tahun 74 gitu. 72. Mulai ini
zaman dia nih tahun 70 zaman buka alas ya Mbah Pak Mbah Tulus ya Pak Tulus zaman buka sampai sekarang. Sampai sekarang generasi kedua iki yo gane Pak Tulus lah mantap rasanya mantap pokok pas mau kelambiku pancet ini mergo apa? Ini sak jalur kambek nang kowe. Sak jalur kambek. Apa sotone sapa Mbak Mbak Karyem. Nggih niku. Sotone Mbak Karyem aku langsung mrene. Berhubung Mbak Karyem iki wis wis tak durunge Januari kae. Asline request ya berhubung tetap tutup berarti aku ya. Enek peng 5 aku mrene. Nggih, kacang ijo, Pak. Iya, nek enek pelanggan nek kuwi pelanggan iki. Pelanggan teko. Tambah malam ya tambah. Tambah ramai temen-temen. Rame. Oke, wis koyo riyoyowan to ya. Toplese. Ayo lah. Wis koyo riyoyowan, toplese akeh lah. Nggih. Enak wong tumbas. Pun jenengan pun dangu, Pak. Tumbas, Pak. Temen iki langganan. Ora ketok ya lur peteng. Gak apa-apa. Nggih, iki wakmu lek pengen bener-bener kelaparan ngomong silir monggo pinarak. Ngene semakin rame ya, semakin rame, semakin bengi semakin rame. Sampai jam 2 malam. Sampai tutupe. Jam 2, jam 3. Oh, tutupe sampai jam 2, jam 3 malam. Buka ya jam 3? Magrib. Bar magrib buka, tutupe jam 2. Ya. Ya lur ya. Wis aku pamit. Ayo ora. Wis aja lali like comment subscribe. Next video guys. Bye.